Tibalah saatnya Anda menyaksikan Janger Humor dengan judul Sido Pakso. Aja ketiku roh. Nang gelep. Hang gemuy kadung gemuy kaya patih kang temenanan. Iku kaya pete kaya malas iku roh. Abuh patih bodho melu ya anjir iki. Temenggung. Ratu. Dah. Sira iki goblok. Adung diceluk Temenggung dawuh Gusti gediku ya goblok. Masyaallah. Temenggung Citroyo. Dawuh panganan diko Gusti. Masa Allah. Panganane biyen. Adung panganane terus iso ning umyan sira goblok. Kari cerewet to prasane. Au. Ana ratu dicerewet-cerewetaken kau. Lendi lari kae. Temenggung Citroiwo. Gung. Ya remek kupinge lari kae. Oh, gedhi ku kadek milu sira iki, Gung. Cerewet prasane. Eh. Patih ku kang giagah kan ditimbali ratune iku. Dawuh Gusti gedhi kuwa ya goblok ae. Masyaallah. Temenggung Citroyo. Dawuh Gusti kuwa. Masyaallah. Enake buruk nek patih gedhi iki kae masyaallah. Gedhi kiamat, gedhi kiamat, met anu-anu gonggong bae sampai keliru ya. Wonten dawuh Gusti wis apa kare buduh ya isun duwe patih cukup telung dikubian nono wis sing bisa mati tuh reaction kae lho kon giampil Temenggung Citroiwo Temenggung jauh wis ya duh apa kare buduh sira iki met wis iku aja digowo sampe nampu tangane jarang milih masyaallah. Yai Patih Temenggung Citroiwo, Yai. Tuh ketimbalan kula. Eh kaya kluruke ayam malas kok buruk nek Patih kae. Rawet dadi wong iki. Ana palenggan iki. Ana ing Sukodana, Gung. Ingsun Ratu Silah Hadikrama. Sing ngayomi para kawula kang ana ing Sukodana. Mula kawula Sukodana, Gung, ora ana sing padha kekurangan sandang pangan. Kawula katon subur makmur lo jinawi, Gung. Eh lari. Mari gedhi kunyele. Salah. Wong buruk. Eh, Mat, Mat. Masa ala sira iki patih ta mung ngangon bebek, Met. Jare suka diono biasane dituku iku suka diono. Tegese iki ratu-ratu ngayomi kawula nang Sukodana kae buduh. Biasane Sukodana klenti se. Sukodana. Endah Sukodana. Iya, lari. Arek gedhi. Ya iku bahasa Banyuwangen Sukodana. Aja digowo patih.
Patih kono. Ya, Patih. Jawa. Jawa. Temenggung Citra iku. Pun sakasingan nane Gusti. Eh kengulonan kejawanan kok kejawanan. Ma, mari kelenti, Kai. Temenggung Citra iku. Jawa Gusti kula. Siro keplok iki dorongan tuh kantor siro keplok iki kai. Tangannya gede kai, tangannya gede kai. Mulang ini yonggung. Ewoh ing pabudi jroning atiku. Barang dak rasa saya krasa dak pikir saya muntir. Wonten apa Gus? Aku ora bakal mikirake aman tentreme ana ing Sukodono. Dak mikir bab menapa? Kawula kabeh wis padha subur makmur lo jinawi. Ora kurang sandang pangan sarta papan. Enten kurangnya sampean. Apa kuwi teh? Kurang ganteng. Lah. Aja ngomong kurang ganteng, Jok Kai. Dadi patih kare buduh ya. Hei, Gung. Hei, Gus, kok tiba-tiba. Gopo. Masalah diwarai saben dina obo mage buduh sira iki, Gung. Anu Mehmet, anu Mehmet sampai kelirau. Par ngaripan. Au. Sirongo. Temenggung Citra wo. Dalem Gusti. Sing tak pikirake rino kelawan wengi. Aku mung mikirake babakan pribadiku dhewe. Bab menapa sak menika Gusti? Kenek ngopo, Gung? Kenek ngopo, Gung? Ya kirang ah. Isun iki ngomong lir umpamane kaya Gung. Su ngelilir akeh tumyane. Au. Masalah sing tak pikirake Gung bab menapa Gusti ora ana mane mung kejaba pribadiku dhewe menikir nek menikir sampe kok mikir menapa sampean iki kau pirang-pirang taun nggonku ngayomi kawula ing Sukodono kene ngopo Gung seprono nganti seprene aku ora payu-payu bojo Gung masalah nikah iya iya pinter kowe Gung, pinter. Mbah. Ya sira sing ngomong mung gedhi kitok ya sing ngrungu isun Gung. Iya iya iya, pinter kowe, tenan. Sampean semerap pasar Rogo Ciampai. Endang iki kok. Pangake ketheke. Sampean semerap sinten Sido Pakso. Hei, Sido Pakso. Sido Pakso. Niku kan gadah bojo. Sido Pakso darbe bojo. Ayu. Nggih. Ayu. Nggih. Nggih. Wayu, ayo karo adik. Sampean kan ratu. Saged mawon ratu niku berbuat apa saja. Nah. Kok pakai bahasa, Yun? Lho, sekolahane Gajah Borham to. Sampean kan sugih bondo donya, sakti mandra kuno, ditumbak lakak-lakak, tibedil medisil, otot kawat, balung wesi, kulit gembreng ketek tape. Serang hebate. Nah. Kan ngeten. Mpun ta? Manut kali kula. Nggih, Gung. Nggih, Gung. Sido Pakso niku kan gadah bojo jenenge Sri Tanjung. Wonge ayu, kelendi carane. Sri Tanjung niku sakit garwa kalih panjenengan. Gung. Patih Sido Pakso kuwi duwe bojo. Namine Sri Tanjung. Jenenge Dyahayu Sri Tanjung. Ayu bocah. Ayu. Oh, lek ngombe ketok banyune iki mriki. Oh. Kadang langsung metu iki mriki. Iku arane ngompol. Duh, Ayu. Sri Tanjung kuwi ayu. Ayu. Garwane Sido Pakso. Nggih. Saiki ngene teh. Nggih. Umpamane aku mundut garwane liyan ngono apa ora dosa iki? Dosa? Hmm? Alah dosa. Pokoknya sampai lebur roke meneng ae wis. Oh, ngono. Ya kula pamit.
carane Sida Beksa kuwi ben ndang gelis mati ngono piye carane itu? Carane Sida Beksa ndang mati piye kok? Kula niki nggadah 1000 akal. Akali piye kok? Akali. Carane ngeten mawon. Iya, iya. Nah, Sida Beksa jenengan tugas mbokon menek jambe, mbokon menek kates, golek empun ditugas wadah boten balik ning alas dipangan macan. Oh ngono. Dadi bojo rondo, sinten sing gak ada? Sinten sing gak ada? Yen ngono pinter kowe. Yen ngono kowe patis sing bangkit. Sinten 1000 otak. Yen ngono Sida Beksa bakal tak loro pake. Pamri Sida Beksa mati, Sri Tanjung Rondo aku sing duwe. Pinter kowe, Gong. Asa Allah. Gong. Mula aku rasa ronto jroning atiku enggal-enggal pasti Sida Beksa timbal ana wae. Timbal ana. Iya. Iku manuk rawat apa teh iku? Jare diceluk dikongkon merindik kok sing ana uang iki ana paran jane kari sing enak-enak akan dadi manten anyar guri-guri ya. Niki manuke kowe mau ndak kongkon nimbali sapa nggo? Sida dipaksa. Kok Sida dipaksa goblok? Sida paksa. Ndi bocah e? Iki pun dadi cilakong. Teh, pet, pet. Iki Sida paksa. Eh, Patih Citrewo. Yo, Patih Citrewo. Citrewo. Tulung guakno. Masa. Iku Patih ta tempat sampah iki aku. Masa Allah kari goblok. Teh, Patih. Dawa. Iki Sida Beksa tah cagake telepon iki teh. Iki mboten cagake telepon. Wonten dawuh Kanjeng. Hang takon sira iku sapa? Para-para wonten dawuh. Kosa Sida Beksa potongane kaya garangan anyang-anyangen kok teh. Durung ditakon. Durung. Teh, Temenggung. Lungguh kowe. Lungguh. Sira golek wong dadi Sida Beksa kang rada betul ta teh? Masyaallah. Iki yo Sida Beksa kok tumo suwal loh. Iki Sida Beksa untune kaya cucuke bebek iki kok ya. Masyaallah teh. Iki Sida Beksa iki arep dorongan arep jotosan ta teh? Maksud sontok iki wong wis kaya maca kabeh. Aja pati ruwet yang penting isun Sida Beksa biala. Isun iki ratu ya ratu kok di dalam. Anarani Sira tukang ngare sapa ngaripat. Iya wis. Iya wis betul. Patih Sida Beksa. Dawuh katimbalan. Masa Sira kang enceluk iku goblok. Ono. Kang diceluk iku isun. Isun iki ratu ya. Ratu. Maaf. Ratu iki. Ratu. Ratu kudu duwe sopan. Apa ratu iki tiga kali kamu? Goblok. Met. Iki ratu di tiga kali mu ta. Met. Amit ae met. Ison majak kanteran. Aron cek iki ya. Oh, iki kan met. Met.
Memet, met, met, eh patih, gong. Golek no watu kene. Apa patih ngelamak nyang ratu ay? Eh patih si Dawakso. Wonten dawuh Gusti Semban kula. Ha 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 ha. Eh aja gemuyau. Aja gemuyau. Ya ketang guyute dimpat kono benah. Ngerti kok tak timbali saku he si Dawakso. Umpami kula ngerti kula mboten mriki. Diareng kula. Eh, ngomong yang ratu ki tangane tangan tengen aja tangan ki, Mbok. Tangan tengen. Umpami mboten ngerti. Gustai, mboten mriki kula. Diane anten napa ta? Ha ngene si Dawakso. Nggih. Ing ana ing Sukodana iki kena diarani Ketrajang Pagebluk. Sing tegese pagebluk kuwi wong loro esuk sore mati, wong loro sore esuk mati. Bisa waloya temahan jati nanging kudu ditumbali emas telung plengkung gembolo telung gelung. Patih. Dawuh. Wis krungu. Derek. Ah, budek sira kau. Negara kene kenen pakebluk. Kadung wong lara esuk bisa sugih, kadung wong lara sore bisa melarat, paham? Ndok ae. Sira iki kang kupinge remek kau. Wong lara sore bengi mati, wong bengi mati esuk lara. Ngung, luput salah. Kendise karepe kau. Masa dirungokaken patih goblok. Wong loro sore esuk mati, wong loro esuk sore mati. Nggih. Lajeng kados pundi Gusti Semban kula? Ngene si Dawakso. Eling-eling saka dawuh ngarsaning Gusti. Ana ing Sukodana bisa waloya temahan jati. Raning kowe bawahku si Dawakso. Dina iki kowe ndak utus. Golek ana mas telung plengkung gembolo telung gelung. Kowe aja bali. Yen ora ngagem mas telung plengkung gembolo telung gelung, yen ngang kowe nganti bali ana ing Sukodana, tak preteli untumu kowe. Mboten sisah dipreteli pun merotol dhewe-dhewe. Lepat nuwun ngapunten Gusti. Iya. Sampun tanggap tasmitaning gaib. Dawuh panjenengan badhe kula estokaken. Namung kula saderengipun sumangkah wonten kraton Sukodana. Iya. Panjenengan kula aturi damel damar kambang. Apa tegese aku gawe damar kambang? Umpamiya kula sak wanci-wanci damar kambang tengah wengi mobat mabit niku bertanda Gusti. Apa kuwi kok? Apa kerak angin? Menawi damar kambang jam 12 persis pejah niku jelas. Apa kuwi? Lengone entek. Rada idian patih ya rada idian. Namung mekaten Gusti Sinuwun. Si Dawakso. Pangestu panjenengan kula suwun. Tak jurung Jawarawanta. Ya. Teh. Sira iki aja milau. Goblok kae. Si Dawakso golek emas telung plengkung gembolo telung gelung. Golek iki wis kadung ngono. Pinter kowe. Si Dawakso tak loro pake. Nek si Dawakso mati, Sri Tanjung Rondo aku sing duwe. Mulai palenggahan iki. Ayo, ning kesatrian Parangalas. Ayo. Thank you.
madhep rono ki kepriye to? Tak madhep ten pundi? Ya kudune madhep karo aku piye? Piye ngemban? Ya Allah, Gusti. Angelokne nang kene lungguh nang kono kok madhep rono kene ka madhep kene. Oh nggih, ya Allah, Gusti. Kita kangen di toko iki mau biyo. Mantun jangan Gusti. Jangan. Nggih. Iki jangan apa? Oh, kula jangan bledek. Lah kok aku mbok pakani jangan bledek iki piye to? Oh, maksude niku kate disambret bledek ceblok kula jangan Gusti. Jangan. Nggih. Piyo? Jawab Gusti. Delok modelmu ki kaya ngene iki sik to aku tak takon wangsulana ya. Inggih. Dane ngono kuwi ki ya turunane menungsa to. Boten kebo. Piye ngembang? Inggih. Pakanamu apa piye? Nggih boten mesti Gusti. Nggih kadange nggih suwek. Karo dedek? Boten Gusti. Lah karo apa? Katul. Katul. Kramase nganggo apa biyong? Uli Gusti. Kok nganggo uli ki piye to? Nggih ndamel sabun. Ya sandalan. Boten. Lah nganggo apa? Igrang Gusti. Igrang biyong. Dawa biasa Gusti, jangkel aku. Alahmu kaya ngono kuwi lho biyong, biyong. Nggih. Kate ayu ya manis. Oh boten ayu tok manis Gusti. Ayo di karo aku biyo. Masalah boten nenten sepripite. Ayo sapa? Ayo kula menang sampean Gusti. Alah kowe iki lho. Ya ayo aku no. Inggih Gusti. Sik lambemu iki kena apa? Alah biasa jangkel aku. Biyo ngembang. Jawo. Lambene. Manis Gusti. Tenan to kuwi? Nggih. Gak percaya aku. Alah, sampean ngweh lapis nek kula ngweh blangkokan. Piye ngembang? Dawo. Kaya wis suwi banget nggonku ditinggalake marang garwaku kang masih dobokso. Nanti saiki ora ana bali ana ing papan kene, Biyung. Waduh, rasane atiku iki kangen tenan lho, Biyung. Sampun dangu sangat Gusti. Ning suwi banget ora ana suwana ning papan kene. Rasane atiku lha kok tratapan iki. Ana ngopo ya, Biyo? Oh, inggih, Gusti. Ajar apa, Mbak? Ngambung irung durung gaduh kok untune nyokrok pipi. Ajar. Sing nyokroki apa nih? Gusti niku aku. Kowe aja nyek. Irung mun nempel napa dereng? Ora, kuwi ngono sing nginceng-nginceng sing kurang ajar. Oh. Lah sing nginceng-nginceng ya kurang ajar lho. Aja sok nginceng-nginceng, ora apik ana wong rayuan kok nginceng-nginceng. Sing nginceng-nginceng iku sapa? Untu sampean Gusti. Ban. Dawa Gusti. Kowe milu sapa, Ban? Tumut sampean aja ngampun, I love you my darling. Ya. Aku nedo nirimo ya, Mbak. Inggih Gusti. Mau aku ora ana kowe tenan. Inggih Gusti. Besok isuk jelas ora iso nempo. Lang bingung Gusti umpamine sampean pecah sing nyelameti sinten. Kono-kono pinarak sing bayu. Inggih ngestokaken dawuh. Diajeng Sri Tanjung. Sri Tanjung. Dawuh lho, Kang Mas. Ayu tenan kowe diajeng. Ora ana. Sak kurping langit sak lumaing bumi wong ayutan kejaba Sri Tanjung ya garwaningsun. Menapa iki to Kang Mas sampun sangat-sangat anggenipun ngalem bono. Aku ora ngalem bono, ki kasunyatan jare. Ning panjenengan nak
ngetese tresno sanget dumateng kula to Kang Mas. Aku ki ora keneng di kandake tresnaku ki nublek dadi siji. Alah tenan po. Nanti untungku protol entek lak ya gara-gara kowe. Menika sanjangipun bodhos mboten ngaten lho Kang Mas. Ah piye? Ngene lho Gusti. Lah mulane untune bojo sampean tek ki wong kakek ngemut karbit ngoten kok. Sing enak bengi iki ngomongne untu ae terus ya. Sri Tanjung. Dawuh kula Kang Mas. Kapiye pawartaning jroning taman? Jeneng sira sun tinggal sowan ana ngarsa dalem jeng sinuwun silahadi krama. Sesampunipun panjenengan nilaraken ingkang garwa Sri Tanjung Kang Mas. Iya iya iya. Sedaya kala wau wonten ing taman sari mboten nemahi alangan setunggal pun menapa. Kang Mas. Nanging kula mboten katalumpen sungkep kula kunjung nggih Kang Mas. Wong ayu tak tampa tangan kloro gawe lega-legane atiku. Nora liwat puja pangestuning pun kakang tampanana ya diajeng. Mawatu-watuan yen kula nampi Kang Mas. Mban. Dawuh katimbalan Gusti. Aja nyerak-nyerak ambumu amis, Mban. Nambu kula amis empon disedot Gusti. Aja neh aku ki wong ngambekan kok. Menika amis boten ambu kula Gusti. Ambune sapa? Untune sampean eyeng Gusti. Pancen ora tau sikatan. Nagut sira kau. Ndadosaken kagete ingkang abdi kali Gusti Ayu. Iya Mban. Ngantos katimbalan wonten ing praja menika wonten wigatos napa Gusti? Dene ana setitik wigati. Ning kangge patih Sidapeksa ki ora dadi perkara. Ning ngene lho diajeng. Kadang-kadang kuwi apa ya padha waras. Kok sajake ki suntrut apa ana sing di jaluk apa ana sing disuwun? Nek biasanipun tiap mangsa tiap tahun sepindang menika ngawontenaken seneng-seneng hari ulang tahun Gusti. Oh. Layak-layak pasamuan Taman Sari jroning kadipaten ki beda karo padatan. Oh inggih Gusti. Yen ngono Mban, inggih Gusti. Nedha nrimo. Yen to panjenengane iso ngelingke sesembahmu ya aku patih Sidapeksa. Inggih sebab sampun dados adat istiadat Gusti. Diajeng Sri Tanjung. Nampi dawuh katimbalan Kang Mas. Ki mau ngerti dhewe yen to bibimban wis ngaturake rada sauntara kalindhet ing penggalih. Iki pendak kala mangsa taun ana kasatriyan nganakake langendrian uga srimpi taren lan seni swara. Yen ngaten kersanipun kula namung ngersakaken dumateng panjenengan dalem kok. Ngene diajeng. Iki kados pundi Kang Mas? Mumpung ana kesempatan dina iki lan maneh aku ya udakara kapang. Krien-krien nggih Kang Mas. Iya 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 iya. Nek kandhan idune pun banter-banter nek nyemprot Kang Mas. Iki pancen sarangane bocor diajeng. Monggo Kang Mas. Dawuhna para penamping kon ngupadi musisi-musisi sing apik lan panjak-panjak sing apik supaya kalenggan iki bene suasanane iki sumarak. Yen kados ngaten kedahipun dumawa dumateng biyo ngemban kersanipun matur dumateng sedaya para prajurit. Kono dawuhna diajeng.